Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nurani Safaridatul Hanifah, kula saking kelas 12 IPS tunggal absen 28 badhe nempalaken lelakon sambel kemangi. Jangan asam kecut sambal kemangi, mana nih bukan nyambut cawi, bajan lawuh tempe ning sehat awake. Sekare ngombe banyu kandi, rokok ini dewi, najanmu manggon onan deso, nyatani ayam tentrem kumpul sak keluarga. Aku nrimo watone pokok seger waras, kayaku lumpukno kanggo ngregeti sawah, uga tuku bibit lan rabuke mangan saben dinane saka sambel kemangi. Enak apa wong urip ana alam dunya, yen wegah rekoso urip ra bisa mulya, kudangane romo lan ibune sregep nyambut gawe, aja lali Gusti. Jangan asam kecut sambal kemangi, mangan nih bukan nyambut cawi, najan lawuh tempe ning sehat awak. Sekare ngombe banyu kandi, rokok mitu-tiu, najanmu anggon ono deso, nyatane ayam tentrem kumpul sak keluarga. Aku
petani pokok seger waras. Kaya kulumpono panggung rakyat di sawah, uko tuku titit lan rabu mangan sak pendinane seko sambal kemang. Enak apa wong urip ana alam dunya, yen wegah rekoso urip rapi samulya. Kudangane romo lan ibune sregep nyambut gawe aja lalu mesti. Matur nuwun.